sone. Den. Tidak ngomong aneh. Ngomong kowe ngopo? Sen wis kono mau. Ya, ngomong itu udah diomongi. Apa itu? Wong akeh dari kowe yo. Oso. Diomongi. Berarti bidang apa? Lah mbok nyiri yo. Ah. Ora tau nini kowe wis sing penting sing bidang. Pesen ah. Pesen apa? Es. Es apa? Biasa to. Es teh. Soto ji ya. Iki wae aku malu yo. Nah, iki paranan mbek petes lho. Ah, pesen es teh. Ngomong ngongkon maja. Ya duwe. Suwi meneng. Lah iya suwe. Di iki sotone lah. Suwi. Iki lho cangkem mantap gede. Lah. Si ngedoli siji wae suwi. Lah kowe wong loro pesene siji kok perhitungannya iki. Lah, Tapi makane golek info update ning Instagram yang guys. tanganku kira gede yo. Pedhi lho kowe kakean kedhi DM dundur. Wis tak kedoli liyane yo mangke kowe to. Siap. Tes kerupuk tes. Limo. Yo, ya. Alhamdulillah. Bayar dah. Bayar. Mau bayaran. Bayarin lah. Ngene ra piye. Jajane ora usah. Kan ra dulu to. Ora. Kan pesene kuwi iki to. Aja ngono, iki jajan ki yo di story. Batine iki 100. Lah, wong kok mbeling. Suri. Jojo mesake. Biyen piye? Kan biyen. Saiki kudu tobat. Ngono ora dadi daging kok. Bayar ki sing dipangan karo kowe. Den. Bayar, Den. Dek, Wes to ya. kowe Soto tok siji. foto tok. 6.000 iki mbok kei yo. Lha iki apa iki? Wah, ngerti. Asem bling-bling itu wae. Wah, Dek. Apa ya? soto tok mau. Kuwi Konten. iki sopo kuwi sing karo kemong foto tok. Lha kowe? Lho kan pesen soto tok. Asem bling-bling cangkene jejuli. Oh, bagus kan kowe yo. YouTube langsung guys. Ngomong piye? Piye?